Kowe aja waton ngawu gawar-ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Kowe ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutik-utik macan turu mbeda raja singa. Singa barong. Penyakit, Dur. Pancen penyakit ya, Dur ya. Mbakantuna sing tak wedeni apamu ha sing tak wedeni apamu nek meng kowe nesu nek aku ora wedi aja kok kowe Prabu Duryudana kok nesu Bagong ora wedi sengkune iki apa kok nesu sisan Prabu Karmen ya Karna iki kok nesu aku ora wedi Kartomarma Sato sak kancane Kartodendra Kartopya Kartoadang kabeh kono sak ora wedi. Bagong nek nesu ora adil sawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole.